Mas Gareng. Dawuh. Kula sing bayar Pak Hadi. Nggih. Ungkapan terima kasih saya buat Pak Hadi ada hadiah. Bukan berwujud benda, bukan berwujud harta, iya, tapi wujud cinta dan kasih sayang buat Pak Hadi. Panjang umur, sehat, rezeki. I love you. Iya. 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 Alah. Mas. Dawuh. Pak Hadi tak ambung. Nggih. Kok ketok meneh aku wonge jahat ya? Wong tiang mriki enten sekawan tiang kakung. Apa kok sing dikeki mung Pak Hadi tok? Jiro lu ki ya melek. Ya disukani nang hadiah dong, nggih. Iya. Bapak panjang umur. Iya. Iya, nggih. Pinggir dhewe. Pinggir dhewe. Mas Gareng. Dawuh. Liyane iki demok apa liyane iki ngambung tok. Bapake sing ujung kok demok susuku barang ya. Gilo. Alah. Pak, atos napa empuk, Pak? Atos ya. Atos. Anjing Mbak Inja sampun Ngaten. paring kehormatan kagem Kamengku Gati. Ngaten. Nggih. Ngaturke selamat buat teman-teman berdua. Nggih, selamat. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah fid dunya wal akhirah. Amin. Enggal pinangan putra ingkang soleh lan soleh. Amin ya rabbal alamin. Oh, kathah tamune monggo. Rencang-rencang nganten kakung menika Mbak Injes. Ngaten. Jumbuke swasana cah ayu ngaturke ingkang mat-matan malih. Mat-matan. Nggih, nderekke panjenengan ngesake badhe Slendro mawon. Napa? Slendro mawon. Wih, ngerti jebule. 6 ji monggo. Panjenengan sebawi. Sinebut pahlawan putri. Oh, rasid toh. Sebutlah seorang pahlawan putri. Sriuning mustika Tuban. Sri Uning permata dari Tuban. Putra Kanjeng Surabaya. Kok Surabaya piye to? Putra Kanjeng Lawe. Tuk prangageng pocona karo bebelo wirat moyo tan wurung sriuning gugur dadi kusumane ing bangsa Cahayu ugi ngaturaken kawilujengan karawan kalsenipun minulya ingkang kehormatan song-song agung wonten Ladan Desa Telawah. Nika katampi sampun rawuh Pak Wawan nika nggih. Maman. Pak Wawan menika nggih. Pak Lurah Cahayu. Oh nika Pak Lurah. Alah, selamat siang Pak. I love you. Iya. Nah ketemu Pak Lurah pas liramu kok ya. Kose Mas ngeten. Pripun? Aku nek ngambung wong lanang-lanang ki wani. Soale ngopo? Pripun? Ayu ki mung rupane. Nggih. Ene ngisor padha lolere kok. Oh, alah dadi hukume mukrim. Hukume ning ajaran Islam mukrim. Oh, nek aku ngambung Mbak Yun, apa Mbak Ros, apa Dik kita dosa. Dicatet karo malaikat dosa mlebu neraka. Nek kula ngambung Pak Lurah, Bapak nika ora apa-apa. Tapi jenengan ngambung Mas Yarjo, wani napa mboten sampinge Pak Lurah? Ya wani, wong lanang karo lanang ora apa-apa. Mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa. Sapa wonge sing ora gelem silaturahmi? Pripun? Bu, mboten napa-napa nggih, Bu. Nggih. Napa apa to? Napa apa to? Lanang kok ya, love you. Iya. Teng. Mas Gareng. Pak Lurah tak kei kanan kiri kok Mas sinten?
Mas Arjo. Mas Karjo kok mau sing kanan, sing kiri ya melek. Iya, ala. Mas Gareng, nek wong lanang kuwi ameh apa-apa kuwi ra nek hukume ya Mas ya. Kanan wis, kiri wis, sing tengah melek. Melek kaya nggih kaya. Piye Mas Gareng? Kanan kiri sudah. Sedang tengah? Tengah Pak Warjo mboten kerja ki. Mboten napa-napa Pak. Bayangkan saya tuh Amanda Manopo Pak. Nggih, di RCTI. Iya. Mas Gareng. Dawuh. Beda ya gondone tiyang mriki nggih. Pripun? Tak ambu amit nggih Pak. Lho, ambune Nggih. surat Al-Baqarah. Bapake sregep ngaji. Oh, tak kira ora. Sregep ngaji Mas ketok aurane bening. Amit nggih Pak, ngambil sekedap. Lho Mas, Mas Gareng. Napa niku? Gondone Pripun? surat Al-Zalzalah. Oh. Sregep ngaji. Oh, ya. nggih. Amit pacare, amit nggih Pak. Tapi nggih. Loh, ambune Napa gandanipun? gondone surat Al-Kafirun. Al-Kafirun. Nah, sregep ngaji kok beda karo yogane Madukara. Iya. Sing kendang. Sing ngendang. Amek Mas. Beda Mas. Apa kuwi? Pak Karjo Al-Zalzalah. Nggih. Pak Lurah Al-Kafirun. Nggih. Pak sinten? Nggih, Pak Pak Cari Cari. Al-Baqarah. Nggih. Tukang kendangnya beda. Napa? Alkohol. Oh, nggih. Wonge bar ngombe. Ya bar ngombe. Ngombe liun. Oh iya sembrono. Boten. Katuran langgepun menapa cahayu ndereke kemawon. Bablasan sriuning mawon nggih. Nggih, dawuh. Sreuneng mesti ketuban lapun tresno lan sakmono pati Yo mati. arang raden pikiran moyo kanggo prasaja kanangan pati
Perahu layar. Pepundenmu ngersakaken wonten numpak perahu layar John Hono. Napa Pak wau?